Ini proses mau Proses pangsi. mau ke Hongkong. Biaya tanpa potongan. Potong gaji. Tanpa potong gaji. Ada bilang istri. Terus mulai. Nyidam nih kita ya. Kopi petuk nah. Ora kancamu ning kene akeh meneh jan. Iya, tak tapi. Nah, Nani ya ngomong. Mbak Neni sekali omong yo yo. Deni tenan. Lebih mus golek emas, terus golek ngomong. Mantan lanang. Halo, Iya. mau panggil. Ya, mantan yang mau ayo menik-menik, guys. Bos buka ini sama. Kon ini aku ngarep ngomong kok. Kamu ngomong gitu. Ngomong gitu. Muli biye. Tak ngomongin ini adalah masalah. Aku tak kumburi wes. Ya jadi titik ya. Iya. Belum wis. Ini itu berapa menit tuh? Nah, terus ngono paro. Silun. Betul ya? Weh. Lima kilo. Oh, ngerti ngono. Tak menjar ngono. Ini udah perfect ini. Ya Mas, berarti dia ngapoin. Iya Mbak ya, enggak. Monggo sudah di kursus. Bapak Nora ini selalu perfect. Monggo sudah di kursus belah di mentul nggih. Ini Mbak Mano ada. Cuma 250 saja. Nah, Per satu. Entul. Iya, per satu pertemuan. Satu pertemuan 250. Monggo. Sampun, sampun. Dene, tapi tanganku tetap ditambah nih duduk dia. Anu, Garudane wingking. selintas di olive di euro. Anu, Mbak, sing lawi kurang buka sadik-sadik. Hup, Pirang menit jo kuwi? sik kurang Hmm? 20 menit. Iya. Mantan lanang menit dia. Duh, Mas sekarang. Kalau disuwuk ya. Ya kok disuwuk nang kok. Wo. Oke, guys. Ayo, ada sing komen toh. Mbak Mano, ngono ki disuwuk apa ora? Nek apa jenenge? Nek dari mantan disuwuk dong. Selain suwuk apa Islam juga suwuk Jawa. Jadi cakni. Tak warai suwukan. Garudane urung lho Mbak Min. Ya, disuwuk ya. Coba Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Selintas inti turut
dalane peli matuk dilakeni ra matuk bukaan ning kali. Wis, kuwi syukur-syukur nek gidale barang katut kena mantene. Kuwi kok jelas mangklingi mantene. Ngono ket. Oh, tak baleni iki dungane ora diturun Jumar. Ora diturun Jumar dungane. Tujuh dari sasana nakon kaju sumanggil anak kecil mana ini teman? Korotan Kakung Supraputri mekatan inggih kalenggan mangke sak sampunipun paripurna wontenipun long tinampen wujud kembar mayang tumuli Kyai Temanten Putri kadoyong lumebet wonten dalemipun piyambak karana mangke panggihipun wonten ngajeng dhateng panjenenganipun Bapak Sucining. Korotan Kakung Supraputri mekaten inggih kalenggan siang menika tindak lekasing kembar mayang inggih kalenggan siang menika pangajaping sedya ugi lampahan dicara ingkang sampun pinundi saged kasembadan lulusan harjo pinari
Amar Pemiati berikan kenakan dan kono orang yang kono wilolan mengkau ini tiga ningkang saksi nomor peradilan jadi makhluk kono nang pengantin lebih nembi purwakani anggota orang yang beraya semangat yang tinapang di takut penantai kapung yo percaya tinggi tinarang diri kami penantai putri untuk terpawat dari hari membuat botol dan kono campur botol pun secara semangat kita keluar dengan peniro dengan para niro dengan para tuh teman dan kampung Masa gak begitu mas? Paripurna dengan bisa paling teman dan kampung memulihkan pria paling teman dan putri dengan jajar dengan cakap. Mas Joko karo Mas Simon ya. Suwuk saatnya dandan ala-ala guys. Ora lewat dean karo dokterku soalnya guys. Ya. Dengan Kalimantan juga pedaan. Boleh. Sanjo gede kok padane. Seneni wong kerja. Elek. Dipalani kokono kok nek tiket 7. Itu neh.
dhewe, disanggul dhewe, Rias di. gerias dhewe. Dadine nggo sangu umroh Amin. karo healing Allah. ke Dieng. Cek mati. Wis tak tatak nih. Wis tau ding jeng lho itu. Wis pisan. Karo apa? Oh mantan. Bro. Dalane piye? Dalane ekstrim. Kecil. Ekstrim tapi. Gak saiki. Be aja nih. Nah, gone anu Ganti to. Ya Bromo ki ya bar delok Padang terus ning delok Pasir wis ngono tok. Kan nek dieng iki sing siap ning ndi jajal. Ya negeri di atas awan ya. Om. Di. Ya ta. Ora Ini asli daerah Madiun sini Bapak Ibu. Luar biasa. Ya, orangnya gemulai, cantik, riasannya bagus. Ini dekor dan peralatan semua dari Sanggar Rias Manohara, termasuk riasnya temanten. Andi, ya. Dia juga perias, penari, multi-talenta pokoknya. Mongga lho niki sampeyan para tamu kakung Semana Putri temanten kekalih mrikala gansah mereka arsa kabuyung saking sasana winangkut tumuju wonten ing sasana busana lekas daerah pindhane sibo mring ngersaning Bu Pertiwi. Ya Mbak mantan. Kru yang rias ini dari Sanggar Rias Manohara ya. Lumasita mring madyaning suka temanten kekalih akakanten asta renggang gula gumekira bulatan ingkang sarema pinara sastra raket supeket lumampah wonten madyaning suka ya jujuk ing laku sangat dimuka Nimas Ayu Manohara dasar prigel hambeksa pramila ulas laganira ya lelawaning asta jumakaing suku Panyaya jumbuh kalian wiraning bangsa kang tinabuh dening Kadang Wira Prabangga temanten kekalih Nimas Ayu Sindi jelasan kang garwa Rakana Supron bombong pingaing penggali wonten madyaning suka amirsani para tamu kakung Semana Putri kebak ambalabar Angepah madyaning suka sedaya dereng paring jurung donga Sik ngenteni bacaan, guys. Iya, masa suwi gengser, Mbak? Iya, dong. Lalu gua sih, Mbak. Kursinya di, Mbak. Siapa? Sering gomik dewe. Ayo, Mbak. Kan, Mbak. Lu gua sih, Mbak. Tak cilik-cilik semua ngetol bangun lagu. Soalnya ya pinteran nangis pada awal itu. Kau cila aku yang ngomong. Ayo lautan nggak panas, tenang ya, tak tenang. Tak terang ya. Mapan. Udah nih tak taleni gitu.
ganti bojo. Amin. Ini kedua mempelai telah berganti busana untuk keluarga Pasuruan perlu kami aturkan. Ini namanya kirap yang kedua. Ini kirap kasatrian ya. Karo aku. Awakmu kan turunan Medunten ya. Alhamdulillah. Saking saking Pasuruan nggih. Pasuruan cantik-cantik. Enek. Sing saking mriki Pajaran angkat tangan. Siningking lah nika. Oh, ketok. Ketok piye maksudmu ya? Gimana ya padha-padha ayune. Oh, ngono. Alhamdulillah. Jan Pajaran. Nek sing mrika saking pundi? Nika Srewang nika. Srewang. Pripun kabare, Bu? Sing tukang adang ngacung. Wah, ayu. Sing bagian islah-islah ngacung. Aja nyundun kelekmu ambune. Nganggone kancane awet disusule tandang gawe. Tandang gawe. Tanpa mereka kita tidak bisa makan di sini. Kudu dihibur ya. Aturaken terima kasih banyak nggih Bu nggih. Bila to sikile ngantek mlethek lho to. Oh, tanah gawan nika ya. Oh, ya saking anu rekosone. Ibu-ibu joget purun ya. Ibu-ibu joget purun. Ibu masuk ilin. Lah nyapa kok dihibur? Lah ya kabeh ben seneng ngono. Tak mongi, Mas. Kaya apa? Kemeng ki asline, Mas. Ah. Semaput ki kelingan aku. Wah. Kok tak tau apuk itu. Nek kono. Lah kowe masuk ilin ngono. Masuk ki mantanku biyen. Oh. Lah kok Kene ambung 20 penak ngambung tak ae bayaran 20. heeh. Lah wis tandur masamu nek boyok masamu. Ya. 20. Ora, gak rusuh. Gok. Iki urung tak kongkon ya wis. Ketok ya haus banci. Urung diabani ya. Aku belum siap diabani sih. Pipi kene 20, kene 20. Urung bar lek omong bahagia lek nyosor. Kamu lihat kecantikanku pengen ya. Kene 1. Sing mesra ngono kok Ya ya. tak dihitungi sih. 1, 2, 3. Oh, rong nek, gak. Ya, kita ngabung banci. Sakit. Ya, cek 40. Ini jawab ora karek kowe. Nek aku nek manut ae. Ya ora sar. Ya diamung Joko ki prayo penak. Nyapa kok dolanan ora ana ning meteng wan. Mas, sampean ngambung kene piro 20? Mas. Pak Sukimin. Karek kowe sir mulai apa langsung ngambung aku entuk 20. Mayan kene tutuk rokok. 2 3. Kok 20 tok. Rasane piye penak?
pisan enak ora. Benar. Tibakno menikmati. Tibake penak. Atau ayo tak bayari lah kowe. Penak. Koyo padha Kayak penak. 20. Sing siji iki dicasne Pak Sukimin ngono. Oh, sampean yo pengen kene mah. Wes pipi kene Mas 20. Kene Pak Sukimin kan kene 10 wong tuwek kok. Oh sisa. Yo gak cita. Siapa? Gak cita dari gue. Lah wis sisa kok. Yo ora apa-apa sisa tak ada lumut to. Tukang foto apa kene 20 nya. Wes kone. Ampun. Wes, yo wes. Wes, Di jangan, 20 Le. ki wes tenan. Asin loh sih. Kok asin iki lho. Ngemut keringet kowe iki berarti. Wes tenan. Oke, salinan sih. Piye piye? Aduh gak ada cinta. Kayak pitik tutul-tutulan. Bae rasi katan lho. Lah ababe kerebul. Asem iki salaman sih karo Bapak Ibu. Mekaten saking kula Mas Jaya. Nggih, matur. Kereta nyatun-nyatun nanggung samudra bangsa sami. Menika namung hiburan nggih. Namung guyon. Saking kula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kantun doa Pak Bu, monggo kasun pinarak enggak. Pak Daryanto kasun tindak mriki. Pak Sukimin kalian Ibu tindak ngajeng mriko. Pak Effendi kalian Ibu tindak ngajeng. Ibu legarin kersane didongani Pak Daryanto. Monggo Pak Daryanto. Legariyen Bu. Pak Sukimin kalian Ibu jumeneng wonten ngajeng. Mantan tetep wonten mriki. Mantan tetep wonten mriki. Ibu, Bu.